Apa sampean? Ini kayak ukur aspes. Jane Gatel lah sih. Enggak ngukur aku. Nah iya ngukur kan gatel, sing gatel. Sing di. Kalau sing gatel, aku ukur aku. Jadi sampean ngukur gatel berarti. Jane pas wis ning genteng. Waduh, jane pas ning Iya, genteng. sampean ngukur. Ah iya ngukur. Aspes. Iya. Gatel ta. Sopo sing gatel? Jare ngukur. Jadi sampean ngukur. Ya iki ngukur, Ukuran ini ya. ngukur. Iki gatel ngukur. Gatel. Itu iku aku gak gatel aku. Aku gak gatel. Sampean apa? Ngukur. Gatel lah. Aspes gatel ta. Ngukur iki lho, ngukur iki lho. Cene weruh. Ngukur. Ngene carane. Ngene. Iki gatelan ta. Duh, Itu piye sih? alergi. Mari cokot uler. Ngukur delok ombone. Jane cukup ning genteng ngono. Dadi Oh, ngukur. ngukur. Ngene. Aspes gatel ta. Dikerubung Piye to? dikerubung semut. Iki ngukur iki, cene ro ombone. Ngene lek ngukur ngene. Kudu sing Iya, gatel ngukur. ngukur. Iya, ngukur ngene. Ngukur kudu iku. Gatel. Kudu iku aku gak gatel. Gak gatel aku. Iki lho ngukur. Iya, aspes sing gatel. Aspes sing gatel. Ngukur wis.